Siswa iki sing abote nganti 2 ton lagi wae dipindah menyang sekolah khusus para berandal kelas kakap. Pemandu wisatane ning neraka iki ora liya, yaiku ketua kelas sing ayu lan pinter banget. Sapo ngerti, besok cah ayu iki bakal dadi calon garwane si raksasa sing gemeske iki. Ora mung kuwi, neng masa depan, dheweke bakal narik kawigatene primadona sekolah sing rambute pirang. Si pirang kuwi bakal nempel terus saben dina. Ngebet banget pengen dadi pacare si mas besar. Yen si raksasa iki nampa, wah, bakal dadi prahara donya sing ngeri banget lan gawe geger. Nanging aku yakin banget, atine si mas besar iki sebenere luwih condong marang sing rambute ireng manis. Ing kantin, gerombolan brandal sing randuwe aturan lan tata krama, wani-wanine ngganggu primadona kelas 1 sing dadi idola lan kembang lambe sekolah. Pas cah wadon kuwi didorong, raksasa kita langsung tumindak. Pahlawan kita iki orang nganggo jubah, nanging abote 2 ton. Brandal-brandal mau dadi murka, banjur bali maneh arep ngeroyok dheweke kanthi emosi sing bludak. Nanging mung karo siji sorotan mata sing adem, kabeh langsung terkencing-kencing keweden. Katentreman bali maneh marang si gendut. Nanging masalah anyar muncul. Dheweke wis narik kawigatene iwak kakap, panguasa sekolah sing paling sangar. Amarga wis ngrusak tatanan sekolah, dheweke kudu nampa hukuman arupa bogem mentah ning rai. Awale dheweke mikir serangan kuwi lambat banget. Gampang banget endane kaya dolanan bocah. Pukulan sabanjure kuwi duwe tenaga sing bisa ngremukake balung nganti ajur mumur. Nanging eling janjine marang simbok supaya bisa lulus kanthi tentrem lan ora gawe geger. Dheweke sengaja mandek lan nampa pukulan kuwi pas mingrai. Puruk-puruk kesakitan, padahal mung sandiwara kelas piala Oscar. Si cewek panik pengen gawa menyang UKS. Kamangka dheweke babar blas ora kerasa apa-apa. Kayak dikitik-kitik. Ing jero kelas, kabeh murid padha ngece lan ngino awake sing gedhe kuwi kanthi kejem. Awake sing segede truk tronton kuwi katon sesak banget. Lan meh ngebaki ruangan nalika lungguh ing kursi. Nanging kabeh ecean kuwi bakal mandek saknalika. Sawise siji, preman nyoba ngebugi cah ringkih lan gagal total. Preman kuwi isin lan nesu. Banjir miling lampiasake amarahe marang paraga utama kita sing lagi antang. Bocah nakal kuwi ora ngerti yen dino iki bakal dadi dino paling apes lan ning semake ing uripe. Si raksasa mung ngadeg jejek, kukuhe kaya tembok benteng, wesi sing ora bisa ditembus. Si bocah nakal ngetokake kabeh tenagane kanggo nyabok sak kuat-kuate, nganti urate metu kabeh. Lan pas tangane meh nempel, balesan kilat langsung teka, tanpa dingerteni. Ing sak kedepan mota, dheweke kena hantaman dahsyat nganti mental nabrak tembok lan langsung pingsan. Ora ana siji-sijian ning ruangan kuwi sing percaya. Malah sing paling kuat wae padha ndomblong kaget. Lan sing paling edan, jebul dheweke kuwi lagi turu. Awake si murid anyar mung obah, amarga refleks insting sing mateni. Sawetara wektu sabanjure nalika pelajaran diwiwiti lan swasana dadi tegang. Kabeh murid lungguh anteng tanpa ngucap siji tembung. Kejaba bocah sing isi semaput mau. Kabeh wis sepakat milih meneng 1000 baso supaya selamat saka amukan si raksasa. Pak guru sing bingung deleng kahanan iki, kaget lang takon, kenapa kelasnya dadi sepi nyenyet kayak kuburan? Naliko Pak Guru kanthi kalem, jaluk penjelasan babagan kahanan aneh sing ora lumrah iki. Malah disambut karo jeritan histeris para murid sing sumpah mati yen kabeh aman-aman wae. Pak Guru tua kuwi mung bisa gedek-gedek ndeleng tingkah pola murid SMA jaman saiki sing aneh bin ajaib. Kabeh murid ngerti yen rahasia kekuataannya si raksasa ora entuk bocor utawa nyawane dadi taruhan. Pak Guru lan Bu Ketua kelas pado-pado penasaran lan bingung karo fenomena aneh iki. Ing wektu sing pado, salah siji pimpinan junior lagi nglelimbang jero banget babagan apa sing lagi wae kedadean. Amarga sawetara menit sadurunge, kabeh pado digawe cangkeme nyanti ora bisa mingkem saking kagete. Kabeh mikir,
Kepiye carane murid anyar kuwi ngalahake si Hidra mung karo siji pukulan tangan kosong. Sause kuwi, salah siji murid langsung jenggirat tangi lan melayu metu kayo dioyak setan. Niate arep nyebar kabar heboh kuwi menyang sak sekolahan. Nanging, dumadakan anak suara sing ngendegake langkahe. Peringatan keras diucapke kanggo kabeh kelas. Nanging, tembung-tembung kuwi sejatine ditujukake khusus kanggo si pendatang anyar sing medeni kuwi. Si Samsak berjalan sok garang, mengancam akan menghabisi siapapun yang berani membocorkan aib memalukan ini hingga lulus nanti. Namun, dengan polosnya si murid lain menunjuk sebuah fakta menyakitkan bahwa tak ada satupun orang di sana yang sudi menghabiskan waktu dengan pecundang sepertinya. Para siswi yang sedang bergosip pun mengangguk setuju. Membuat si preman mati kutu karena sadar dirinya memang tak dianggap. Karena malu, dia segera memerintahkan para kroconya untuk membereskan kekacauan dan menyeret teman mereka yang sudah KO kembali ke bangku. Si kepalan banteng mulai merenungi kelemahannya sendiri, membuat suasana menjadi canggung dan penuh tanda tanya bagi yang lain. Tak lama kemudian, setelah bel pulang berbunyi, dia dan komplotannya berkumpul di markas rahasia yang jauh dari keramaian. Saat ditanya tentang kondisinya, Huang Xin menjawab dengan bibir gemetar, bersumpah bahwa dia pikir nyawanya sudah melayang saat itu juga. Ketika ditanya alasan pertemuan darurat ini, sang ketua mengaku bingung, namun menegaskan niatnya untuk menginterogasi si murid baru secara jantan dan tatap muka. Tepat saat itu, sosok yang dinanti muncul, namun butuh sedetik untuk memproses. Sebelum akhirnya, dia kejang-kejang hingga mulutnya berbusa. Karena trauma berat melihat si murid pindahan. Yonghu berteriak, menyuruhnya untuk segera sadar diri. Tapi percuma. Bocah itu sudah terlalu ketakutan hingga otaknya tak mampu mencerna bahasa manusia lagi. Huang Xin pun lari terbirit-birit, berusaha bersembunyi dari sosok yang ia yakini sebagai monster berwujud manusia itu. Melihat kepanikan ini, sang bos tak punya pilihan lain selain menghantam wajahnya dengan pukulan kasih sayang agar dia kembali waras. Semua orang yang melihat kejadian itu hanya bisa geleng-geleng kepala menyaksikan kebodohan temannya yang satu ini. Setelah drama selesai, sang wakil ketua menatap tajam ke arah MC kita, menuntut penjelasan atas semua kekacauan yang terjadi. Tiba-tiba, Nuk berteriak sekuat tenaga hingga memecahkan gendang telinga, membuat semua orang jantungan. Sebelum akhirnya, dia berkata dengan santai bahwa dia hanya ingin hidup damai. Masa SMA-nya. Lalu merubah wajahnya menjadi menyeramkan saat meminta bantuan mereka. Para kroco sempat mengira ini adalah ancaman perang. Jantung mereka berdegup kencang menunggu bentrokan. Tapi plot twist terjadi. Sang ketua justru mengulurkan tangan persahabatan kepada sang protagonis. Semua orang melongo tak percaya saat melihat si murid baru menyambut jabat tangan itu dengan senyuman lebar. Yonghu menyatakan aliansi resmi. Mereka akan menggabungkan kekuatan agar bisa mencapai tujuan bersama di sekolah keras ini. Anggota geng lainnya tak percaya mata mereka sendiri. Masalah yang seharusnya berujung darah ini malah berakhir damai. Si Bulfis menegaskan bahwa ini adalah keputusan yang tepat, karena menurut instingnya, teman baru mereka ini berhati malaikat. Salah satu kroco mencoba protes karena harga diri mereka masih terluka. Namun, sang ketua langsung membungkamnya, mengingatkan bahwa merekalah yang pertama kali mencari gara-gara. Dan akhirnya, satu dari mereka memperkenalkan diri dan berdamai dengan sang protagonis. Kecuali satu orang malang yang masih pingsan di pojokan. Tak lama berselang, salah satu siswa bertanya pada si Gempal, apakah dia paham hukum rimba dan aturan main yang berlaku di tempat terkutuk ini. Namun hanya keheningan yang menjawab. Dia baru sadar kalau si tiang listrik itu sedari tadi sama sekali tidak mendengarkan. Dengan sabar, bocah itu menjelaskan bahwa setiap nyawa di sekolah ini terikat oleh rantai aturan tak tertulis yang mutlak. Sang MC mungkin bisa belajar sendiri seiring waktu, tapi dia harus paham bahwa setiap angkatan memiliki hierarki kekuasaan dan setiap tingkatan memiliki rajanya masing-masing. Dia memberitahu bahwa penguasa angkatan mereka baru saja naik tahta. Sosok mengerikan yang dijuluki si beruang coklat yang barbar. Penasaran?
sang protagonis, bertanya apakah status Patuk sebagai raja sekolah benar-benar tak tergoyahkan oleh siapapun. Jawabannya mengejutkan. Gelar itu bisa direbut kapan saja oleh siapapun yang berani mengalahkannya dalam duel jantan 1 lawan 1. Siswa menegaskan, nasib dan nyawa mereka di sekolah ini sepenuhnya berada di bawah bayang-bayang kekuasaan sang pemimpin tertinggi. Tepat nalika dheweke arep nenyek pimpinane, cangkeme dumadakan mingkem rapet, kaya ana lem super. Si raksasa katon bingung. Nanging kanca-kancane malah ndredek keweden setengah mati. Parkuk, sang penguasa, tekang gawa pasukan elit sing siap ngeremuk sapa wae. Nalika si preman takon ngapa pado ing kene, Yung-hu mangsuli kanthi nantang. Yen tujuane pado wae, para kroco pandereke. Si bruang coklat wiwit guyu lan ngenyek. Ngarani dheweke bocah sombong sing ora ngerti aturan. Bos kelas sing murko iku mrentah tuku roti lan susu stroberi. Koyo-koyo nganggep dheweke babu. Nanging Yung-hu kanthi wani malah mlaku lunga lan ngomong, "Parkuk wis kelemon kanggo mangan jajanan kuwi." Krungu tembung kuwi, emosine sang ketua kelas langsung jebluk. Nanging nalika dheweke bengok, takon sapa sing wani kurang ajar, dumadakan ana suara liyanya. Suara iku njaluk supaya dheweke sopan lan mungkasi tumindak kasar marang liyan. Sang bos gede krasa diremehake dening sikap tenang iku. Nanging, nalika nuntut panjelasan, mungkasepen sing mangsuli. Weruh kahanan iki, salah siji anak buah ngraso, iki wektune kanggo pamer kekuatan kanthi ngajar bocah nomor 3. Kanthi rai sing digawe sangar, dheweke marani nawak lan ngandani yen si bos arep ngobrol karo dheweke. Amarga ora digubris, cangkeme wiwit nenyek awake sing lemu, utamane bagian dadane sing kegeden. Ing wektu kuwi, bocah iku sadar yen iki bocah sing tau dikebuki ing kantin lan dadi bahan guyonan. Dheweke ngancam bakal nggawe momen ngerik maneh kanthi nutuk raine. Ngira menenge nawak iku tanda wedi. Nanging nalika tangane arep merusak topi pahlawan kita, si tenang kanthi alus njaluk supaya tangane balekake topi iku menyang panggonan asale. Tatapan mata pahlawan kita pancen nyenengake banget nyanti bocah iku. Ndredek, banjur kanthi ati-ati benakake topi kasebut kaya barang antik sing larang regane. Si bruang coklat ora mudeng apa sing kedadean. Lan nalika arep nyeneni anak buahe sing gagal total kuwi, dumadakan ana suara sing nyeluk jenenge. Sang bos langsung noleh mburi. Para preman cilik iku saiki ana ing ngarepe para wanita ayu. Lan salah sijine takon babagan murid anyar. Si preman kasar langsung owah dadi sopan amarga sing teka iku Kim So-young, siswi idola angkatan sing dihormati. Senajan ayune kaya bidadari, tatapane marang pahlawan kita kebak rasa jijik amarga awake sing lemu. Sang idola ngandani yen si bruang kudu melu dheweke amarga Park Susi arep ngomong penting. Krungu jeneng Park Susi saka kelas loro, atine bungah banget lan dadi semangat. Tanpa mikir dawa, dheweke langsung melayu nemoni senior cantik kasebut. Sadurunge lunga, dheweke mandek sedela lan menehi kode marang pro kacunge. Sawise diperintah kanggo ngurus para pambrontak, suasana sing aneh mau malih dadi mencekam lan kebak hawa kekerasan. Bocah sing mau arep mbuli pahlawan kita. Dumadakan ngrasakake tekanan gede lan ngelingake kancane supaya mandek. Nalika sadar suarane ora digubris, dheweke milih melayu nyelametake nyawane sadurunge kiamat teko. Sekedop netro, pahlawan kita lan kanca-kancane wis dikepung. Amarga titah sang ketua iku mutlak, sapa wae sing wani nglanggar. Pilihane mung pindah sekolah utawa ajur ing tangane penguasa sing lagi wae ditantang. Tegese, nalika sang ketua wis ngetokake perintah, sapa wae ora bakal ono sing wani mbantah. Titah kuwi mutlak lan ora bisa diganggu gugat dening sapa wae. Kanthi alasan kuwi, si Kribo njelentrehake yen minangka murid taun pisanan, dheweke kabeh kudu tunduk lan ngajeni saben tembung saka pimpinan. Lan tanpa kakehan cangkem, upacara penyambutan neraka diwiwiti. Si Kribo ngantem wetenge, murid sing ora duwe daya mau
gawe dheweke jerit lan sambat kelaran sing banget. Kabeh murid liyane ora percaya karo tumindak kasar lan edan iki. Nasan Wuk sing nyekseni kabeh mau, getihe umop nrasakake ketidakadilan ing ngarep mata. Para kacung mau banjur wiwit nyenyek lan geguyu tatapan moto sing kebak amarah saka Bulfis. Nanging pasi kribo lagi wae sesumbar lan nuding yen dheweke kabeh ora bisa apa-apa. Omongane langsung dipotong dening tekane sang paraga utama sing senajan rada kangelan ngatur napas. Kanthi kendel negesake yen sapa wae sing seneng mindes wong liya kuwi sejatine mungsuh. Salah siji. Murid sing rumangsa keganggu karo omongan pahlawan mau ngacungake driji tengah kanthi sombong ngaku yen sabdane ketua kuwi hukum. Nanging cangkeme langsung kicep nalika si lemu ngumbara suarane sing gemah. Nuk sumpahlan negesake yen para tukang buli kuwi mungsu bebuyutane. Kanthi tekad wajo, pahlawan kita mutusake kanggo ngajar lan nundukake para brandal kasebut supaya ngerti unggah-ungguh. Sementara kuwi ing papan liyan jero sekolah nalika patemon sing nyekam lagi. Dianakake, zombie lapor marang atasane yen si beruang coklat wis resmi diangkat dadi pimpinane murid tahun pisanan. Laporan iki nggawe salah siji. Senior ngguyu kemekelen kaya wong edan. Banjur ono sing takon marang bocah rambut pirang. Sopo kira-kira sing bakal menang yen dheweke tarung lawan pimpinan junior anyar kuwi? Yongjun kanthi angkuh negesake yen si beruang coklat kuwi isi junior sing ringkih lan dudu tandingane. Si wong edan langsung ngadeg saka kursine, gawe zombie gemeter wedinan, lan meksa njaluk kepastian apa dheweke yakin bisa menang utawa ora. Si pirang mantep lan nyakoni yen bocah dhuwur klambi. Abang kuwi pancen duweni aura sing beda sakaliyane. Bali menyang lapangan. Sang protagonis sing wis nganggep para kacung minangka mungsuh wiwit ngetokake taringe kanggo numpes siji mbaka siji. Dheweke mlumpat dhuwur menyang awang-awang lan masang kuda-kuda tempur. Disusul gerakan sing cepek banget. Amarga gerakan sikile sing lincah, kabeh wis tumata kanthi sampurna kanggo serangan maut. Kabeh poda melongo weru teknik langkah dansa iki, sawijining jurus rahasia nyilip ing keluk sing gawe pandelengan musuh dadi burem lan peteng dedet. Salah siji. Preman ngira wis bisa macah gerakane si pahlawan gede. Langsung nyoba ngayunake jotosan maut marang dheweke. Nanging pukulan kuate mung ngantem angin lan ilang musnah ing sajroning keluk putih. Brandal kuwi bingung setengah mati goleki si pahlawan, lemu. Sing dumadakan wis ngadeg ing burine lan bisikake tembung medeni. Gawe nyawane kaya arep ucul saka awak. Ing detik iku uga preman mau dibanting nganti nemplok tembok kanthi suara sing rigo lan nalika kanca-kancane isi durung percaya karo opo sing laki wae kedadean. Wong keloro wis ambruk mung nganggo siji serangan. Si kribo babar pisan, ora bisa mikir jernih. Saiki nasibe dheweke kabeh ana ing tangane sosok misterius sing terus delik lan nyerang saka walike pedut. Murid kuwi raine pucep, keweden, lan jerit yen teknik kayak ngono kuwi dianggep curang lan ora adil. Nanging sakala dheweke ngrasa dhewekan ing tengahing segara putih sing tanpa wates, sepi nyenyet. Nalika keluk mau wiwit ilang, si kribo mung bisa ngadeg kaku. Mripate me mencolot metu amarga ora percaya karo pemandangan ing ngarepe. Ing wektu sing pada, ing papan sing aman, kanca-kancane sang protagonis malah nyeneni tumindake sing nekat, nggawe dheweke bingung. Genea kanca-kancane malah milih melayu tinimbang lawan. Salah siji kancane ngomong kanthi gemeter yen dheweke kabeh wis tamat. Amarga nglanggar aturan iki mesti bakal ngundang amarah lan campur tangane para senior sing kejam. Sang ketua menegaskan dengan lantang, dia pasti sudah turun tangan menghadapi masalah itu jika si tokoh utama tidak mendahuluinya. Kini mereka harus memikirkan langkah selanjutnya. Wajah mereka memucat ketakutan. Bayangan hukuman dari para senior mulai menghantui pikiran mereka. Tiba-tiba sang ketua menyadari satu hal janggal. Ada seseorang yang menghilang. Sementara itu di markas si kribo,
seorang pemuda terbangun di tengah tekanan aura yang begitu mencekam. Melihat karisma yang luar biasa itu, si anak buah gemetar dan langsung menyimpulkan bahwa dialah sosok bos besar yang sesungguhnya. Padahal sosok itu hanyalah Hydra yang malang, yang baru saja terbangun dari tidur paksanya. Saat diinterogasi apakah dia dalang utamanya, siswa itu mengiyakan dengan penuh keyakinan pada Brown Bear. Dia mengklaim mereka diserang Hang dan Shin. Namun sang ketua masih skeptis. Para kroco itu bersikeras pada Brown Bear, meyakinkan bahwa si lemah inilah pelakunya. Mereka yakin dia sedang bermain teka-teki psikologis untuk menutupi identitas aslinya. Hydra pun meminta maaf, bersumpah dia sama sekali tidak tahu apa yang sedang terjadi. Namun, sebuah seringai jahat tak sengaja terukir di wajahnya saat dia mengaku bodoh. Anak buah itu langsung panik. Dia menunjuk ekspresi mengerikan yang baru saja diperlihatkan si bos palsu, membuatnya terlihat seperti orang gila yang berbahaya di mata mereka. Park kembali mendesaknya untuk mengaku. Apakah dia benar-benar dalang di balik semua ini? Namun Hang dan Shin terus menyangkal. Bingung apakah dia benar-benar tersenyum jahat tadi. Tepat di momen kritis itu, seseorang mendobrak masuk. Saat Brown Bear sedang menginterogasi, sosok baru ini menegaskan bahwa jelas bukan Hydra yang mereka cari. Sang bos pun berbalik. Rasa ingin tahunya terusik seketika. Para anak buahnya masih ngotot, bersikeras kalau mereka sudah menangkap orang yang tepat. Namun teriakan murka dari atasan mereka langsung membungkam mulut bodoh mereka. Dengan fakta itu, para kroco akhirnya sadar. Mereka telah salah tangkap orang yang tak bersalah. Di tengah kepanikan itu, Brown Bear akhirnya menyadari logika yang sebenarnya mustahil si pirang kurus bisa menghajar pasukannya. Itu berarti hanya Bullfist satu-satunya tersangka yang tersisa. Kini, dua kekuatan besar itu kembali berdiri saling berhadapan. Pak Dak mulai memutar otak mencari cara untuk menuntut ganti rugi atas ketidakadilan ini. Namun saat hanya Hening yang menjawab, dia melempar kartu asnya. Ancaman para senior. Bullfist dan gengnya pasti tamat jika senior turun tangan, membuatnya langsung minta maaf. Para preman menganggap permintaan maaf itu sebagai tanda kelemahan. Mereka menertawakannya, sampai sang ketua membentak mereka untuk menjaga rasa hormat. Yung Hu dengan jantan menyerahkan dirinya. Dia ingin musuhnya melampiaskan hukuman padanya seorang, asalkan anak buahnya dilepaskan. Keduk bertanya tentang nasib korbannya, namun dia tak menjanjikan apapun demi kebebasannya. Melihat Hydra sama sekali tidak menyentuh atau melukainya. Secara pribadi, Brown Bear pun memerintahkannya untuk segera enyah dari sana. Bocah yang ketakutan itu langsung mendapat isyarat kepala dari pemimpinnya untuk kabur. Tanpa buang waktu, Shin yang kalah telak bangkit, berterima kasih pada bosnya, dan lari terbirit-birit. Sang pemimpin besar mengingat ucapan Bullfist, dia meminta pasukannya menahan diri di awal laga. Namun, melihat betapa antusiasnya para anak buah yang menantikan pembantaian ini, Yung Hu pun mempersiapkan mentalnya untuk skenario terburuk. Siswa pertama menerjang ke arah Bullfist, mengirimkan tendangan telak tepat ke perutnya. Pemuda itu merasakan dampak hantaman yang meremukkan sebelum tubuhnya terhempas ke tanah. Tak memberi ampun, bocah itu kembali mengancang-ancang dan menendang perutnya sekali lagi tanpa belas kasihan. Brown Bear mendelik kaget, ora percaya naliko poro krocone wiwit nida-ida musuhe tanpa ampun. Nanging, weru bocah kuwi isi bisa nahan laro. Emosine Brown Bear langsung blados. Afro sing lagi bungah-bungahe ngajar musuh, dumadaan, pundake dicengkeram lan dibuang ngono wae dening bose sing lagi kalap. Kaya kewan galak. Weruh kedadean kuwi, Bullfist mung bisa pasrah, ngrasakake yen wektu peteng bakal teka nyedaki dheweke. Merga gregeten delok bocah kuwi, isi bisa ambegan sanajan. Wis diajar entek-entek kan. Sang ketua mutusake kanggo mudhun tangan lan ngajar dhewe. Tangan gedene nyaut sikile pemuda kuwi. Siap-siap kanggo melintir balunge tanpa welas asih. Kabeh sing ana ing kono mung bisa ndredeg keweden nalika krungu ancaman pimpinane. Yen Yung Hu ora pareng lawan, lan kudu nampok nasibe kanthi pasrah bongkoan ing ngarepe pati. Lan sak nalika kuwi, suara krakal balung sing diputer nggawe kahanan dadi ngeri banget.
kaya neraka bocor. Ora suwe, kanca-kancane Bulfis mlayu mlebu kamar rawat. Nanging langsung jenger kaget delok kahanan sing gawe miris ati. Nanging bocah kuwi isih bisa mesem. Sanajan awake remuk redam, matane sumringah weruh kanca-kancane teka tilik. Yongtai sing delok kahanan kuwi, getihe langsung munggah. Murka banget karo tumindak kejem iki. Nanging sang ketua kanthi teges ngomong yen urusan iki wis rampung. Dheweke nyegah si Sumbu Cendak kanggo mburu pelaku sadurunge dipenging keras dening pimpinane dhewe supaya ora nambah masalah. Jungtae ora habis pikir, kepiye carane Yonhu bisa tetep tenang? Kahanan iki ora wajar. Opo maneh sikile sing wis patah parah kuwi? Bulfist malah ngaku yen cilakane kuwi mung gara-gara tiba saka montor dudu digebuki wong liya. Kanca-kancane sing liya mungkin percaya. Nanging Jungai ngrasakake ano sing ora beres lan nyimpen rasa curiga sing jero. Kanthi ati sing isih mangu-mangu, dheweke takon opo rencanane sabanjure. Nanging sing lagi gletakan ing kasur mung gedhek ora duwe rencana apa-apa. Nalika dielingake yen Brown Bear lan gerombolane bisa wae bali lan gawe cilaka maneh, bocah kuwi malah nentremake atine kanca-kancane. Dheweke janji bakal gabung karo BTS yen wis mari total. Dheweke ngucapake janji kuwi kanthi yakin lan pesen supaya kanca-kancane luwih waspada lan jaga diri saben wektu. Istilah BTS kuwi nggawe anggota anyar mung plonga-plongo, babar blas ora mudeng, apa karpe. Salah siji kancane ngomong marang bose supaya ora mikirake bab sing ora penting. Lan fokus marang kesarasane dhewe wae. Kanthi guyon, Bulfis malah ngomong yen dheweke seneng bisa pre-sekolah lan ngrasakake kebebasan sedela sanajan kudu nginep ing rumah sakit. Ing tengah-tengah guyon waton kuwi, mripate Yungtai nyekel obah musike sira seksa sing mulai ninggalake ruangan. Nalika kabeh isi fokus marang pimpinane sing cidra, dheweke sadar yen sosok gede mau wis mlaku metu tanpa pamit. Tanpa nunggu suwe, ano sing melayu nyegat sira seksa nuntut jawaban arep menyang ngendi dheweke lunga. Nuke ngendegake lakune. Bocah kuwi nyentak si lemu supaya mandek nindakake apa wae sing lagi direncanakake. Jungai kanthi emosi nuduh yen sang protagonis lah biang kerok sokot kabeh musibah iki. Dheweke negesake yen ora merga tanggane, grup iki mesti wis ngorbanake dheweke wiwit awal tanpa mikir dawa. Jungai nambahi kanthi pedes yen Bulfis sejatine ora tau nganggep pahlawan kita minangka kanca. Lan kuwi sebabe dheweke sing maju dadi tumbal kanggo nglindungi liyane. Bocah kuwi ngancam bakal nglaporake menyang senior yen dheweke wani gawe geger maneh. Nanging wangsulane mung tatapan peteng sing gawe nyaline ciut saknalika. Nuke banjur njaluk ngapura kanthi suara sing abot. Nyakoni yen dheweke pancen bajingan lan aneh, dheweke malah ngrasakake nikmat dadi wong sing kaya ngono. Si siswa bingung nangkep karepe. Sang protagonis banjur njaluk wektu 3 dina kanggo nyusun rencana, negasake maneh yen mung wektu setitik kuwi sing dheweke butuhake kanggo mbalikake kahanan. Sawise kuwi, pahlawan kita bali menyang mode meneng sing anyep, gawe hawa ing saubenge dadi adem jekut. Yong isi nyoba nglebur apa sing mentas, kedadean ing pikirane sing ruwet. Nuke nenangake bocah kuwi. Lan pungkasane buka rahasia ing tangan kiwane. Bocah kuwi kaya ora percaya apa sing dideleng. Pemandangan kuwi bener-bener ing jaba nalar. Dene sing duweni tangan kuwi janji bakal bayar lunas kabeh kesalahane. Pahlawan kita wis bulat tekade kanggo menehi pelajaran marang sapa wae sing wani nyakiti wong-wong sing ditresnani. Ing wektu sing pada, kabeh wong nampok notifikasi misterius kalebu Bulfis sing isi terkapar ora daya. Sistem target pertarungan utawa BTS saiki wis resmi diaktifake. Kabeh mota poda menteleng amarga ana kabar yen cah kelas 1 bakal adu mekanik. Pemimpin kelas 1, si Brown sing kondang kuwi ditantang dening musuh sing gawe kabeh uwong ora percaya.
Sapa maneh yen dudu murid pindahan sing dianggep underdog. Kanthi tato sangar sing akhire dipamerake. Pahlawan kita saiki nganggep kabeh tumindake minangka upaya kanggo mbela diri. BTS sing dadi singkatan saka Battle Target System, duwe aturan mutlak sing ora bisa diganggu gugat. Aturan kapisan. Mung bocah-bocah sing ora duwe koneksi karo senior sing diijini entuk tiket kanggo nyekseni pertarungan kasebut. Aturan nomor loro, meksa saben pimpinan kudu langsung nampa. Tantangan yen diajukake dening underdog, sing mung duwe kesempatan lawan saben pimpinan sapisanto. Aturan nomor telu, negasake yen tarung kudu ditindakake kanthi tangan kosong lan adil tanpa curang. Aturan nomor 4 nyatakake yen underdog kasil dadi pimpinan, kabeh kanca saangkatane ora duwe pilihan. Liya kejaba tunduk marang dheweke. Lan aturan pungkasan. Keputusan final lan paling dhuwur ana ing tangane raja sekolah. Miturut Youngho, Will njelasake kabeh kuwi kanthi semangat sing murup-murup, nanging malah ditatap aneh dening wong-wong liyane ing rumah sakit. Sadar yen dheweke ngomong dhewe, raine dadi abang, beranang amarga isin. Kabeh ngira otak bocah kuwi wis geser. Dumadakan, HP-ne muni banter. Hidra takon apa dheweke bisa ndeleng kahanan kanthi jelas. Bulfis wiwit mikirake strategi kasebut kanthi tenanan. Balik menyang tengah arena, Nuk wis siap nindakake aksi gila sing ora kepikiran dening sapa wae. Sanalika, rong raksasa kuwi saiki wis adep-adepan, siap saling ngremukake. Kabeh padha gumun, kok bisa pertandingan BTS diwiwiti secepat iki? Padahal, upacara resmi pelantikan pimpinan tingkat siji wae durung dianakake. Ing kono para murid lagi sadar, yen mung bocah-bocah pilihan kelas 3 sing diijini melu BTS. Iki nggawe kabeh pada penasaran, sapa sejatine protagonis kita iki? Sanajan dheweke misterius banget, ora ono sing wani mbantah. Amarga jenenge wis disetujoni langsung dening raja sekolah. Ing detik iku, jantung cah kelas 1 meh copot. Sing ditunggu-tunggu akhire teka. Para senior wis ngetokake aurane lan mlebu ing arena. Kabeh murid langsung ngadeg tegak, benerake sikep kanggo nyambut para senior kelas loro. Ochanyo, bos angkatan 98 lan sing paling kuat ing kelas loro, bengok-bengok takon sapa sing gawe geger iki. Zombie nudin kahanan sekolah sing wis amburadul, dene kanca-kancane mung bisa meneng klakep. Susi nyawang raksasa sing tenang nanging medeni kuwi. Lan dheweke langsung kasengseng. Jebul, cowok kaya ngono kuwi tipe idamane. Amarga wis kesengsem berat karo sang protagonis, bocah wadon mau dumadakan melayu nyedaki kanca-kancane sing lagi dirawat. Sawetara murid liyane melu melayu netutake dheweke nyabrang ruangan. Ayune bocah wadon mau nggawe cah kelas 1 padha gagal fokus. Klebu si beruang coklat sing katon penasaran. Nanging banjur dheweke balik badan lan menehi salam hormat marang para senior kelas loro. Para senior kuwi nyawang tajam marang murid pindahan sing mung ngadeg kaku. Banjur nuntut supaya dheweke ngajeni senior. Sawise ngomong ngono, dheweke kabeh nyuekake si protagonis lan rusake laku. Geng kelas loro mau banjur milih golek nggon lungguh kanthi santai. Nalika ditakoni sapa biang kerok masalah iki, Zombie njelasake yen dheweke iku murid pindahan sing lagi teka wingi sore. Si bos angkatan 98 dadi tertarik karo bocah lemu sing wani-wanine njaluk BTS. Padahal lagi sedina sekolah. Ing detik sing gawe deg-degan kuwi, cah kelas loro dumadakan ngrasakake tekanan sing abot banget. Kaya ono aura monster sing nyedak. Merasakan kedatangan para penguasa sekolah, seluruh angkatan 2 bangkit serentak, membungkuk dalam rasa hormat yang gemetar. Bahkan si beruang coklat dan harimau itu bisa merasakan tekanan udara yang mendadak menjadi berat dan mencekik. Bos dari tahun kedua tak bisa menyembunyikan kekagumannya pada kekuatan absolut yang dipancarkan para senior. Dan benar saja, momen itu tiba. Para legenda tahun ketiga
akhirnya menampakkan diri di arena. Oh Chang-uk segera memberi sinyal pada pasukannya, berdiri tegak laksana patung demi menyambut aliansi dengan para senior. Satu suara, satu komando. Salam penghormatan menggema ke seluruh ruangan dengan kekuatan penuh. Nomor 4 merasa teriakan itu terlalu bising. Sementara nomor 6 menyindir betapa lamanya mereka tak melihat BTS digelar. Di sisi lain, nomor 5 tampak lelah dan tak bersemangat, seolah ini hanya buang-buang waktu. Berbeda dengan nomor 3 yang tetap tenang. Kim Tae-hee hanya bergumam betapa sulitnya menemui Chang-ok belakangan ini. Pemimpin tahun kedua berusaha merendahkan dirinya, menelan ego demi sopan santun di hadapan para raksasa. Ia menjulurkan leher sedikit ke depan. Namun, seketika wajahnya pucat pasi, melihat satu sosok berdiri di antara barisan tahun ketiga. Hanya satu langkah dari sosok itu, dan atmosfer seluruh sekolah seolah runtuh menahan beban keberadaannya. Aura penguasa mutlak ini tak lain adalah milik pemimpin tahun ketiga, Ma Ok-pil, sosok yang dijuluki Sang Raja. Dengan karisma yang meledak-ledak, penguasa tertinggi sekolah ini akhirnya memasuki gelanggang pertarungan. Semua orang segera kembali duduk, termasuk Sang Raja yang mengambil tahtanya dengan tenang. Tatapan seluruh siswa terkunci, penuh rasa ingin tahu pada sosok yang memegang kendali penuh atas sekolah ini. Tak ada satupun yang bisa mengalihkan pandangan dari visualnya yang memukau sekaligus mengintimidasi. Ma Ok-pil mulai bersuara, menjanjikan pidato singkat karena BTS memang sudah terlalu lama vakum dari sejarah sekolah. Ia menyoroti banyaknya bisik-bisik yang mempertanyakan alasan dibalik keputusan hari ini, mengapa seorang tanpa nama seperti penantang hari ini diizinkan menginjakkan kaki di panggung suci BTS. Maka, Sang Raja menegaskan dengan nada mengancam bahwa ini adalah kehendak mutlaknya, membuat nyali semua orang menciut seketika. Setelah rakyatnya tunduk dan mengerti, Sang Raja memberi titah untuk memulai pesta pertarungan ini. Zombie pun maju mengambil peran sebagai wasit, memimpin laga tingkat pertama BTS. Di satu sisi, pemimpin besar si beruang coklat dengan pasukan besarnya, melawan si murid pindahan yang hanya didukung segelintir teman, termasuk seorang ketua kelompok yang terluka parah. Si rambut pirang mulai menjelaskan aturan mainnya, bahwa pertarungan hanya akan berakhir jika ada yang menyerah, pingsan, atau terjadi masalah yang tak terduga. Senior itu kemudian menepuk area vital juniornya sembari memberi peringatan keras bahwa itu adalah satu-satunya area suci yang haram hukumnya untuk diserang. Dengan aturan yang ditetapkan, gong pertarungan akhirnya ditabuh. Duel dimulai. Sorak-sorai meledak memenuhi arena saat Park Ki-deut melayangkan pukulan pembuka. Namun, Nak segera menangkisnya. Pertahanan besinya dengan cepat membaca dan meredam serangan kedua yang datang menyusul. Sang pemimpin besar membombardir pendatang baru itu dengan hujan pukulan. Namun lawannya hanya berdiri kokoh dalam posisi bertahan. Hal ini memicu amarah si beruang coklat yang menganggap kurangnya serangan balik sebagai bentuk penghinaan. Berasumsi bahwa si murid pindahan sedang meremehkan kekuatannya, ia mengamuk dalam kemurkaan yang membabi buta. Ia melepaskan rangkaian tinju penghancur yang akhirnya berhasil memukul mundur Nak beberapa langkah. Para pengikutnya bersorak bangga melihat aksinya. Namun mata jeli tahun ketiga justru melihat hal sebaliknya. Sang lawanlah yang mendominasi. Semua dibuat penasaran oleh ketenangan jiwa si penantang yang menelan mentah-mentah semua serangan itu tanpa goyah. Namun yang paling mengejutkan, justru si penyeranglah yang terlihat mulai kehabisan napas dan tenaga. Pak Ki-deuk menyadari ia terjebak dalam situasi mimpi buruk. Meski ia yang memukul, rasanya justru tinjunya sendiri yang remuk menghantam dinding baja. Dan tepat saat ia mulai bertanya-tanya tentang rencana gila sang protagonis, lawannya berbicara dengan nada santai yang mengerikan, menyuruhnya minta maaf jika ingin mendapat belas kasih. Namun harga diri si beruang coklat terlalu tinggi untuk tunduk begitu saja. Sang protagonis wis sumpah, iki dadi kesempatan pungkasan kanggo ngowahi takdir. Sang panglima kaget setengah mati. Napase wis mos-mosan, tenagane entek. Rasa curiga mulai jedul. Yakin yen kabeh iki akal bulus si juang tartamtu. Telung jam kepungkur, si beruang coklat ngabari si Afro yen mungsuhe kuwi murid anyar sing wis diidak-idak rega dirine dening Sudako. Lan nalika si Ceking mulai ngoceh sesumbar, nganggep remeh tantangan ing ngarepe. Dumadakan dheweke nabrak wong.
Kanthi nesu, preman kuwi noleh lan meksa supaya jaluk ngapura, nanging nyaline langsung ciut nalika ngerti yen kuwi sang legenda Suedako. Senior kelas 3 kuwi murka, amarga jenenge disebut tanpa rasa hormat. Si junior langsung bungkuk, ndredeg, lan jaluk napura kanthi formal. Senior kuwi mendeng tajem marang raksasa ing ngarepe. Nuduhake yen angkatan iki babar blas ora duwe tata krama. Sudako katon duwe kawigaten khusus marang pimpinan junior anyar iki. Lan nalika gonawan, enom wiwit ngoceh tanpa aturan. Sang senior maju kilat. Ingsa ke depan mata, raine pado adu arep, mungkari 1 sentimeter. Sudako mung nesem sinis lan mesti si jangkung jaluk penjelasane lan wangsulane cetah. Dheweke ora bakal bisa ngalahake sang protagonis. Dheweke nuding lemahe si junior lan nyaranake supaya ndonga wae pertandingane dibatalake dening Gusti. Anak buahe nyoba nglipur, nyira yen senior kuwi mung ngomong ngono kanggo nyelametake awake dhewe. Nanging ngrusak mentale. Gawe keyakinan menange wiwit luntur. Si bruang coklat kaget bali ning kasunyatan nalika kancane ngakon dheweke nanggapi. Kanthi ati panas mbara-baro, ketua kelas kuwi lunga ninggalake panggonan. Salah siji penonton sadar, bos kelas 1 iki luwih ganas tinimbang nalika kompetisi tahun pisanan. Dheweke ngebom sang pahlawan karo udan jotosan. Pukulan demi pukulan berbegi hawa. Nanging sing gawe kaget, mungsuhe malah ngadeg santai tanpa dratone. Awake sing gede kuwi kerasa makin buta. Nalika dheweke netokake teknik panyerapan. Kabeh mripat sing nyawang ora percaya karo apa sing kedadean. Kanthi teknik sing wis sampurna, nuk ngelingake yen mungsuhe wis nolak welas asih sing ditawakake. Dheweke nyebut paribasan lawas. Manungsa kuwi kudu tarung karo lawan sing sabanding kekuatane. Bocah sing ngucapake tembung-tembung kuwi ngrasakake maknane. Banjur maju nyerang kanggo ngruwat dosa-dosane mungsuhe. Sang protagonis ngakon supaya dheweke melek mata ambah. Si bruang coklat langsung krasa kabotan nampa kekuatan sing ora lumrah iki. Sang pahlawan banjur ngetokake jurus pamungkas. Kepalan tangan tengen pangruwat ati. Sekepon kekuatan sing diluncurake mung nganggo tangan tengene. Bos kelas 1 sing dadi bulan-bulanan kuwi pungkasane sadar mungsuhe iki monster edan. Lan sanalika si bruang coklat kebanjiran udan jotosan tanpa ampun. Parkeduke megap-megap, parparune kerasa kaya diperes entek hawa. Anak buahe pada melongo. Si jangkung ora percaya marang daya gempur mungsuhe sing ngedap-edabi. Sang pahlawan menehi pilihan pungkasan kanggo jaluk napura, banjur kanthi santai nyetokake sebungkus rokok sakasake. Wasit pertandingan langsung bengok nglarang dheweke ngrokok. Amarga kuwi nerak aturan sekolah. Nanging ing sisi liya, si bruang coklat nolak kalah. Dheweke ngrogoh saklan ngetokake senjata licik, keling wesi. Nanging sadurunge serangan licik ngenani sirah. Kancane padan jerit histeris nalika getih muncrat ing lemah. Getih seger saka manungsa tanpa dosa saiki mbanjiri arena. Kabeh sing delok ora percaya, banjur mbengok banter banget protes marang tumindak kuwi. Si bruang coklat curang. Dheweke nggunakake senjata haram kanggo ngrubuhake mungsuh. Para susi mung bisa ngowoh. Ora nyangka bakal kedadean brutal koyok ngene. Wasit arep menehi kertu abang. Nanging dumadakan keprungu suara guyu sing medeni. Dheweke nyoba bengok nyeluk petugas. Nanging mane-mane omongane dipotong peksa. Kanthi rasa jengkel, wasit jombi kuwi noleh mburi kanggo ndelok sapa sing wani ganggu. Nyawane kaya arep ucul nalika weruh yen sing guyu cekikikan kuwi sang raja. Sekolah dhewe guyu. Wasit nyoba mungkasi. Nanging bos 97 malah merentah supaya tarung diterusake. Ora ono siji-sijia. Siswa sing setuju karo keputusan edan sing nglanggar nalar iki. Aturan suci wis dilanggar. Wasit isi nyoba protes, nanging ora digubris babar pisan. Raja kuwi ora peduli, malah bengok banter merentah
supaya gelut diterusake saiki uga. Suarane wae ngandhut tenaga sing gegirisi banget. Gelombang kejut saka suarane gawe sawetara siswa langsung semaput nenggon. Senior kelas loro sadar ing ngarepe ana kekuatan mutlak sing ora bisa dilawan manungsa biasa. Iki lho wujud asli kekuatane panguasa mutlak sekolah iki. Kepep pulvis namu ndelok ketidakadilan iki. Dheweke meksa tangi senajan perawat nyegah mati-matian. Hidra piyambake ora tega ndelok sang protagonis sing wis tatu parah lan ora obah ing lemah. Susi uga wiwit ngeragukan kewarasane titahe sang raja sing kejem kuwi. Ing Sisilia, beruang coklat sing wis kalap kelingan, maneh tembung-tembung sing ngenyek rega dirine. Nalika raja merentah, "Pateni!" Si buta kuwi langsung melayu nyerang pahlawan kita. Tangane wis siap kanggo ngremukake sirah musuhe sing wis ora daya. Nanging ing detik pungkasan, ana awak gede sing nahan kabeh pukulan kuwi nanggo raine dhewe. Ternyata Yong Tai. Kancane kabeh kaget delok pengorbanan heroik bocah lemu iki. Pimpinan kelas 1 bingung. Saiki ana rong wong lemah sing gledak ing ngarepe. Nanging durung rampung anggone kaget karo kahanan kuwi, sang panguasa sekolah merentah maneh supaya loro-lorone dihabisi sisan. Bocah kuwi Park Keduke nom-noman. Dheweke dianggep sampah sing ora anak gunane. Pirang taun candake, ing tengahing gelut, dheweke nemokake alasan kanggo urip. Tangane ngantem banter banget. Mungsuhe langsung KO ing sapukulan sing mematikan. Si beruang coklat enom malah rumangsa. Matur nuwun marang mungsuhe wektu kuwi. Amarga wong kuwi dheweke sadar yen awake kuwi kuat lan duwe tekad wajan. Krungu sorak-sorai bocah-bocah, si bocah sampah mau akhire nemokake bakat asline. Saben gelut mesti dipungkasi kanthi awak mungsuh sing nyembah ing sikile. Keduk sadar yen rasa tresna wong liya kuwi gumantung sakapira akehe kamenangan sing bisa direbut. Tegese, menang kuwi harga mati. Ora ana pilihan liya kanggo dheweke. Dheweke yakin yen kalah sepisan wae, ajine minangka manungsa bakal ilang musnah. Lamunane buyar seketika. Dheweke ditarik bali menyang kasunyatan. Sang protagonis ngadeg maneh lan bengok. "Woi, fokus neng pertandingan iki." Si beruang coklat mung iso ndredeg ketakutan nalika protagonis kita ngomong yen ora ana dalan bali kanggo tumindake. Malah kakak kelas 3 wae iso ngrasakake hawa sing ngerih lan medeni. Tekanan batin sing kuat nalikano sumpah bakal nuntun bocah kuwi menyang dalan panebusan. Lan sakwise kuwi diucapake, segel kekuatan akhirnya dibuka. Nom-noman sing gawa senjata kuwi nyerang maneh. Nanging pahlawan kita mau ngeles santai nggunakake teknik backstep sing sampurna. Kanthi tekad bulat, pahlawan kita masang kuda-kuda, gawe raja kaget setengah mati. Lan dheweke wis siap nguncurake bogem pamungkas. Wadi saking serangan balik sing dahsyat, akhire kabongkar. Kabeh penonton digawe bisu tanpa ukara. Utamane Parke Duke sing saiki ngadepi kekuatan sing luwihi nalar manungsa. Kaya ngono wae, pukulan pungkasan wis darat. Lan kanthi kamenangan si underdog, pahlawan kita resmi dinobatake dadi bos 99. Balik menyang masa lalu, Suzy sing lirik para peserta. Prumangsa pipine dadi abang beranang. Pertanda yen bocah wadon kuwi wis kesengsem berat. Karo protagonis kita sing awake gempa. Persis tipe wong lanang sing disemengi. Dheweke malah seneng banget karo weteng buncite sing gemesne kuwi. Pas ndelok ayange dikeplak sirahe, Susi langsung ngamuk. Tapi dheweke malah isin-isin kucing pas diwenehi eseman goda saka si Beagle Korea. Lan nalika pahlawan kita lagi tarung mati-matian. Susi sadar yen pilihane kuwi pancen bener. Tanpa kakehan omong, bocah wadon kuwi akhirnya nggawe keputusan mutlak. Sawetara waktu ing sekolah, bocah-bocah kelas 1 sing mlebu kelas podo bingung ora karuan delok Susi, primadona kelas loro. Kabeh pada kaget setengah mati ndelok dheweke lungguh ing kelas sing sederhana kuwi. Salah siji murid nyoba njaluk bali kursine, nanging malah diancam karo nada suara sing medeni. Amarga wani-wanine ngomong karo dheweke. Bocah lanang kuwi sing malah rumangsa seneng diunek-unekne, mutusake ngalah lan mejorne Susi lungguh ning kono.
Delok si cantik sing galak kuwi, ngobrol santai karo protagonis. Kabeh murid lanang podo iri dengki karo bejane si gembul. Yunghu nyoba ngakon kanthi sopan supaya Susi metu saka kelas. Nanging Susi nganggep dheweke kaya angin, lalu lan orang reken babar blas. Protagonis kita akhirnya mutusake ngomong. Bab sing podo ngelingake yen guru bakal teka sedela engkas. Susi kaget, jebule ayang anyare kuwi murid teladan. Mula dheweke gelem metu tapi njaluk nomor HP dhisik kanthi janji manis kuwi. Gadis kuwi pamit metu. Sinambi ngomong yen bakal ngubungi Hanine mengko. Kabeh lanang ing kelas langsung kelelep ing segara, cemburu krungu Susi sing ayu nyeluk ketua kelas. Kayo ngono. Sauntara kuwi, bu ketua kelas sing nyekseni kabeh mau kanthi sepi. Namung bisa nyawang barang neng tangane kanthi rasa kuciwa. Rada suwe saka kuwi, ana murid Melayu mlebu menyang kelas 1 lan nyabari yen bos anyar merentahake kabeh murid kumpul ing auditorium. Saiki uga mantan kacunge si beruang coklat podo ketar-ketir wedi eling perlakuan ala marang bos anyar kuwi. Nanging murid-murid liyane malah katon ora sabar ngenteni pertemuan agung iki. Kanthi mangkono, kabeh preman kelas 1 metu saka kelas lan tumuju menyang auditorium. Nalika mbuka lawang, dheweke disuguhake pemandangan tangga sing medeni lan sosok punggung sing gagah perkasa. Para murid sing ora ngerti alasan ing mburi kumpule iki, ngrasakake atmosfer sing abot lan nindes banget. Loro tukang buli kuwi katon paling gelisah lan wedi. Nanging nalika disapa dening sang bos, si Afro sing pisanan bales salam kanthi kendel. Setelah keheningan yang mencekam, sang pemimpin baru berteriak sekuat tenaga. Auranya langsung mendominasi seluruh siswa di sana. Sosok berhati mulia itu dengan tegas menyangka bahwa dia adalah seorang bos, melainkan hanya bocah biasa dari ibu kota. Ia pun melompat turun dari panggung demi menyetarakan derajatnya, mengajak mereka untuk hidup rukun mulai detik ini. Para preman itu sempat kesulitan mencerna situasi. Nuk menjelaskan, ia tak ingin menjadi majikan, tapi ingin menjadi sahabat bagi mereka semua. Bulfis benar-benar tersentuh oleh kebaikan hati yang tulus ini. Ia ingin mereka melihatnya sebagai sandaran, sosok yang siap pasang badan saat mereka dalam kesulitan, mengingatkan bahwa suatu hari nanti, roda nasib akan memaksa mereka untuk saling mengandalkan. Ia menegaskan bahwa setiap nyawa di sini berharga dan mereka harus menjalani hidup dengan tujuan mulia mulai sekarang. Sebelum melarang keras, mereka memalak anak-anak lain. Sang Wuk juga mengingatkan sebuah prinsip ksatria. Bertarunglah hanya dengan lawan yang seimbang levelnya. Pada akhirnya, raksasa lembut itu menyerukan agar mereka bertobat bersama demi lulus dengan damai. Lalu meminta siapapun yang setuju untuk berteriak, "Saya!" Dengan napas panjang, ia berteriak duluan sebagai contoh. Namun yang ia dapatkan hanyalah keheningan penuh kebingungan. Beberapa siswa yang merasa malu mengira itu adalah semacam teriakan perang kuno atau ritual aneh. Namun kebekuan pecah saat Yongtai berteriak, disusul oleh Yonghu dan juga Huang Xin yang ikut membara. Gelombang semangat menular. Seluruh kelas pahlawan kita merespons panggilannya dengan antusias. Dan dengan begitu, semua orang, kecuali yang terpaksa, berteriak, "Saya!" di hadapan pemimpin baru mereka, membuat senyum puas terukir di wajahnya. Salah satu siswa menyadari betapa sucinya hati sang protagonis, memujinya sebagai sosok yang indah luar dalam. Berbeda jauh dengan dirinya. Yang Tai kini mulai menatap bocah kota itu dengan rasa hormat yang mendalam. Dan semudah itu, Nuk telah mendapatkan pasukan sahabat baru yang setia. 7 hari telah berlalu sejak reformasi itu. Para preman kelas 1 benar-benar berhenti menindas yang lemah. Si kutu buku menegaskan pada 2 siswa itu bahwa dia adalah ranker tingkat dewa di game ini, membuat 2 mantan preman itu memohon agar di-add sebagai teman mabar. Sebuah pemandangan sempurna yang menggambarkan kedamaian abadi di antara angkatan junior. Susi sang primadona bertanya pada pahlawan kita, apakah dia sibuk sepulang sekolah? Ia mengajaknya makan siang, karaoke, atau bahkan ke ruang DVD yang intim, membuat semua orang ternyata tak percaya.
Namun si bocah gemoy itu malah menolak karena sudah ada janji. Wajah Susi langsung berubah gelap. Aura membunuh keluar saat menyadari cowok itu akan menemui gadis lain. Namun yang membuat syok, bocah itu mengaku itu hanyalah kencan belajar. Nuk bersikeras ingin belajar bersama sang ketua kelas hari ini. Gadis itu langsung memutar kepalanya cepat, mencari tahu siapa saingannya itu. Mengikuti arah pandang siswa lain, ia menemukan sosok gadis berkacamata yang sedang tenggelam dalam dunia belajarnya. Meskipun begitu, sang pujaan hati tahun kedua itu ingin ikut belajar, tapi menuntut kompensasi. Besok, mereka wajib pergi kencan. Tapi Bulfis dengan polosnya menyela, bilang kalau dia dan gengnya sudah menyewa bus untuk jalan-jalan besok, membuat gadis itu menahan amarah yang meledak di ubun-ubun. Susi mengancam hidup si preman akan berakhir buruk jika mengganggunya lagi, sebelum mengusirnya pergi. Teman-teman Yonghu mulai menatapnya iba, menyadari betapa menyedihkannya nasib percintaan si preman itu. Hari itu juga setelah sekolah usai, sang ketua kelas mendapati dirinya berduaan dengan pemimpin baru angkatan itu. Kim Ju memperingatkan bahwa keberadaannya bisa memancing masalah besar, membuat si cowok justru makin penasaran. Jadi, ia menjelaskan bagaimana kedekatan. Mereka berdua ternyata membuat para senior merasa gerah dan tidak senang. Sang ketua kelas ingin menghindari salah paham, menegaskan bahwa posisinya di sini murni hanya untuk mengajari murid pindahan itu. Deweke miringake sirahe. Kaget weruh si raksasa lembut nyawang deweke, kanti tatapan singgumunake. Nalika raso bingung, wiwit ngebaki pikirane. Dumadakan tangan kekar kuwi ngelus sirahe kanti lembut. Deweke ngalem, yen bocah wadon iku manis banget, gawe pipine abang beranang amarga isin. Ora let suwe, ing jero sawijining kafe, ketua kelas sing pinter lagi ngajari bahasa Inggris marang protagonis kita. Nanging, nalika piwulang isih melaku, raso ngantuk sing abot wiwit nyerang pahlawan kita. Weruh kahanan kuwi, si cewek mutusake kanggo mungkasi les dino iki. Lan si cowok langsung setuju tanpa protes. Kanti kuwi, deweke mutusake kanggo mulih. Nanging pas lagi ngemas barang, mripate si cewek tertuju marang isi tase. Deweke banjur ngulungake obat marang sang protagonis, kelingan tatu-tatu parah akibat pertarungan sadurunge. Kanti gugup, deweke nyoban jelaske. Nanging, si cowok malah ngomong yen seniore wis nawani obat sing padah. Krungu kuwi, ketua kelas narik tangane maneh, niat jupu obate amarga, rumangsa ora dibutuhake. Nanging, weruh raut kuciwa ing wajahe si cewek. Pahlawan kita langsung nempelake plester kuwi ing sirahe. Dheweke ngucapake matur nuwun lan janji bakal nggunakake obat kuwi. Gawe atine si cewek bungah banget. Tanpa buang wektu, para pahlawan kita cepet-cepet lunga supaya ora ketinggalan sepur. Ing papan liya, para preman kedok lagi kangelan mubengi dheweke. Salah sijine takon marang si Kribo. Kepiye panemune babagan bos anyar kasebut? Koncone sing nomor 3 yakin yen bos anyar kuwi wong apik sing bisa diajak kekancan. Nanging si bocah angel percaya. Isih kelingan jaman kencono ing sore beruang coklat. Nanging dumadakan, bruk. Dheweke nabrak wong. Si Kribo langsung jaluk ngapura amarga kurang ngati-ati. Preman kuwi malah gawe geger, ngaku tangane lara banget. Bocah kuwi njaluk ngapura maneh lan nyoba lunga. Mrenea, bengoke wong lanang kuwi. Ing wektu kuwi, si Kribo sadar yen dheweke lagi ing kahanan gawat. Kancane ngelingae supaya tetep tenang. Amarga gelut tanpa alasan mung bakal nggawa masalah gede. Kepeksa setuju karo logika kuwi. Dheweke nahan emosi lan njaluk ngapura sepisan maneh marang wong kuwi. Nanging wong kuwi malah ngece. Nuduh yen generasi saiki pancen ora duwe tata krama babar pisan. Kancane nyoba nengahi kanthi alus, ngomong yen iku mung kesalahpahaman. Nanging, dheweke dipukul tiba-tiba mung amarga bela kancane. Weruh kebrutalan kuwi, geti eno me umop. Si Kribo mutusake kanggo nyerang. Nanging serangane meleset. Dheweke malah nampa tendangan keras ing weteng. Nalika dheweke ambruk ing lemah, wong kuwi ngece lan ngajak kanca-kancane ngeroyok siswa SMA kuwi. Lan ing wektu sing cendak,
Preman cilik kui dadi bulan-bulanan dihujani pukulan lan sandal jepit. Caci maki lan anteman terus teka tanpa mandek. Gawe kahanan sayo panas. Mripate banjur nemokake watu bata. Cukup semeneh. Pikirane wis peteng lan nekat nglawan. Pas ing wektu kuwi, kanca-kancane si bocah kasil nahan wong diwasa mau. Kanthi adrenalin sing bledos, siswa SMA kuwi maju arep mateni musuhe. Kanca-kancane pada kaget setengah mati. Nanging dumadakan, ana tangan kuat sing ngalangi gerakane. Kanthi nesu dheweke noleh kanggo ndeleng sapa sing ganggu. Lan nemokake yen kuwi seniore, suwe doko. Wong sing nganggo kaos kutung kuwi nesu amarga meh dikepruk bato. Nanging Dokco kanthi tenang ngandani yen polisi wis dihubungi. Krungu bab polisi. Para wong diwasa kuwi ora duwe pilihan. Lia kejaba melayu. Kalah. Siswa SMA kuwi mbengoki supaya pada minggap. Amarga ngerti nasibe. Sawetara menit sadurunge, nalika lagi kerja, siswa kelas 3 kuwi ora sengaja weruh ana gegeran ing cedhak kana. Ing wayah krisis iku, kanca-kancane si bocah nahan wong gede mau kanthi sakuat tenaga. Nanging amarga getih nom wis umop, bocah SMA iku nekat nyerang kanggo mateni. Sawijining tumindak sing ora dinyana dening kanca-kancane. Nalika dumadakan, ana tangan kuat sinahan dheweke. Wong lanang sing nganggo kelambi tank top mau nesu banget. Amarga meh dikepruk bata. Nanging sudo kanthi tenang ngaku yen dheweke wis ngundang polisi. Krungu ancaman iku, para wong gede mau ora duwe pilihan. Liyane kajaba mundur kanthi rasa kalah. Nalika si bocah SMA ngusir dheweke kabeh supaya minggat. Sawetara menit sadurunge, nalika lagi nyambut gawe, senior kelas 3 iku weruh ana gegeran ing cedhak kono. Bareng sadar yen sing gelut iku adik-adik kelase, sudo mung batin yen bocah-bocah kuwi kurang gawean. Nanging rasa santaine ilang nalika dheweke weruh salah siji bocah sing wis ambruk ing lemah. Kanthi delik-delik njupuk watu bata. Sadar yen nyawa bisa melayang, senior iku langsung melayu banter kayok kilat kanggo nyegah tragedi pembunuhan. Sawise kahanan aman, para junior ngucapake matur nuwun marang seniore, sing mung mangsuli yen iku ora sepiro. Gawe dheweke kabeh mbungkuk hormat sepisan maneh. Si Afro ngangkat topine kanggo mestekake apa senior sing medeni iku isih ana ing kono. Sudo arep mbuka cangkem. Lan nalika bocah-bocah sing wedi iku ngira bakal diamuk, dheweke mung menehi pitutur. Acong rusak masa depanmu, mung garo-goro siji tumindak bodoh. Tembung iku mancep banget ing ati. Sawise menehi pitutur luhur, senior kelas 3 iku akhirnya mlaku lunga ninggalake wibawane. Sudo lagi wae sadar yen gayane mau persis kaya bapak-bapak. Nanging lamunane buyar nalika bose bengok, kon cepet balik kerja. Kanthi rasa lega, bocah-bocah mau mutusake kanggo mulih sawise ngliwati dina sing nadekke ati. Ing wayah wengi, Afro ngabari kanca-kancane ing grup supaya istirahat, dene dheweke isih goleki ketua sing ilang. Dumadakan, mripate bocah SMA iku nangkep sosok cah wadon sing dikerubung telung lanang. Nalika sadar yen sosok iku wis dikenal, atine dadi jengkel banget. Amarga dheweke wis bola-bali ngelingake supaya cah wadon iku ora nggawa pacare cedhak omahe. Nanging rasa jengkel iku owah dadi rasa ngeri nalika ngerti kahanan sabenere amarga telung lanang iku preman sing podo. Cah wadon mau langsung nyoba nyindhari lan ngusir tangan-tangan jahil sing ganggu dheweke. Preman sing ditolak mentah-mentah iku dadi murka lan arep main tangan. Nanging sadurunge tamparan iku kena, si bocah dumadakan muncul koyok bayangan lan nampok serangan iku demi nglindungi si cah wadon. Preman sing kaget iku wiwit mikir, sapa pahlawan kesiangan iki? Lan nalika dheweke nyamatake raine kanthi tenanan, dheweke sadar yen iki bocah SMA sing tau digebugi biyen. Gete preman iku langsung munggah, ngira yen bocah cilik iki pengintip sing ngetutake lakune. Afro gertak supaya dheweke lunga, nyaku yen polisi wis dihubungi, nanging tembung iku malah gawe si preman tambah beringas, amarga dheweke rumangsa.
Disepelekake dening bocah, wingi sore. Sing ngira jeneng polisi, cukup kanggo gawe dheweke wedi. Tanpa babibu, preman iku nendang wetenge Afro sakuat tenaga, gawe dheweke ambruk nahan laro. Ing ngarepe cah wadon sing jerit keweden. Sanajan awak remuk redam, bocah SMA iku nyoba tangi kanthi sisa tenagane. Cah wadon mau bengok histeris, nyalahake kekejemane preman iku. Merasa keganggu karo suarane, preman iku mutusake kanggo ngajar cah wadon mau dhisik. Dheweke jedul arep nyerang, nanging sepisan maneh si bocah ngebrukake awak dadi tameng. Dheweke nampak serangan iku mentah-mentah, lan ambruk maneh kaya sing wis kedadean sadurunge. Preman iku bener-bener digawe murka karo kakuatane tekad bocah iki sing ora gelem nyerah. Tanpa welas asih, sikiliku nyantap raine lan ida-ida awake kanthi kejem. Ing ngisore tlapak sikil preman kuwi, rasa mangkel lan dendam bledos ing jero dadane nom-noman iki kayak geni. Nanging ing satengahe kahanan genting, mripate nyekel sawijining watu landhep ing cedake. Pikirane dadi peteng. Siji-sijine dalan yaiku nggunakake watu iku minangka gaman kanggo mungkasi nyawane si preman bajingan kuwi saiki uga. Nanging dumadakan pitutur luhur saka seniore kumandang maneh ing kupinge. Nahan niat jahat mau. Bocah kuwi ngrasa dongkol setengah mati. Kenapa kudu eling kabecikan lan moral pas lagi diidak-idak kaya ngene? Bejane suara pluit dawa dumadakan mecah kahanan. Para brandal mau pungkasane konangan dening petugas keamanan sing lagi patroli. Tanpa mikir dawa, gerombolan kuwi langsung lari tunggang langgang, ninggalake si Hiro sing diparani Pak Petugas. Afro enggal-enggal ngecek kahanan, mesteknya nek de aman, sadurunge matur nuwun marang sang penolong. Cah wedo iku kaget setengah mati nalika weruh nek preman iki jebule isi duwe toto. Kromolan rasa matur nuwun, gawe musuhe sing babak belur mangkel ra karuan. Masio mangkel, dee milih ngalah lan nyakon sang putri supaya ndang mulih wae. Sang putri banjur gandeng tangan pahlawane nalika dee njaluk. Mangan, gawe cewek iku nyeneni dee entek-entekan. Mergo wetenge isi kosong sedina muput. Esoke neng sekolah, pemuda iku nyeritakne petualangan wenggine lan wiwit sambat nasibe sing koyo banyu keruh. Nanging dumadakan salah siji saka bocah telu iku wenehi kode gawat. Sang bos besar lan pasukane lagi mlaku mreneh. Kanthi sigap, ketelu bocah iku langsung tegap lan minggir kaya patung, menehi dalan. Rombongan sang penguasa sekolah iku liwat neng ngarepe kanthi aura sing medeni. Afro nyoba nyinceng sitik, ladalah. Si raksoso malah ndelok tembus neng jero atin. Kanthi gemeter lan gupuh, bocah iku takon opo nok masalah. Bos 99 malah ngomong, kanthi santai, nek ora perlu minggir kaya ngono. Afro bingung ra karuan nalika sang protagonis ngomong. Antarane konco iku ora perlu sungkan. Banjur dee nyopo deku, kaget weruh tatune lan takon, sopo bajingan sing gawe kowe dadi ngene? Nalika Afro ngaku, nek dee mung tiba glundung neng ondo. Bose mung bengok, hah? Gawe kabeh bingung lan mati kutu. Sang pahlawan bengok maneh kanthi sora, nuntut jenenge paraga sing wani nglarani koncone. Doku isi nyoba ngapusi kanggo nutupi kahanan, wedi masalah dadi dawa. Saiki raine wis meh nempel. Pahlawan kita malah takon, kowe wis sikatan durung? DM bengok nutupi irunge, nyakon koncone ngresiki ambu cangkem sing kaya naga iku sadurunge ngomong. Pasukan liyane mantup, menehi tanda nek kabeh wis yoga perang kapan wae. Dukungan iki nggawe kaget. Luk murka, mripate murup mergo ora trima ana sing wani nyenggol deku. Ora suwe, sang protagonis lan pasukane budal mburu pelaku utama sing wani nggawe goro-goro. Papan iki rame, kebak lampu lan surak-surak manungsa sing lagi pesta. Hidra mayu banter koyok kesetanan. Takon opo koncone krungu swara aneh? Bocah-bocah podo bingung, nanging dee yakin tenan karo firasate. Iku swara getih mudane sing umop ndelok panggonan sing nyenengke lan kebak gairah iki. Pas arep mayu, mripate nangkep sosok widadari ayu sing gawe atine rontok.
Tanpa mikir dowo, Hidra langsung nyedak koyo Arjuno sing lagi kasmaran. Nanging durung sempet ngomong, cewek iku langsung ngusir kanthi kasar. Minggir loh, goblok. Tembung-tembung pedes metu saka cangkeme. Mangkel ono cowok wani nyedaki DE sembarangan. Kanthi kejam, DE lunga karo ngomong, nek raine Hidra iku gilani banget. Konco-koncone mung iso ngelus dodo, nyawang nasib apes sing ngenes banget iku. Diagu nyoba nglerem atine sang protagonis lan ngomong, nek DE ora perlu ngurusi masalah sepele ngene demi kabeh. Konco liyane setuju. Ragu opo musuhe bakal ono neng kene lan ngajak balik. Wae. Nanging si bos malah mesem medeni. Ayo seneng-seneng sisan neng kene. Pas waktu iku, mripate Afro nangkep sosok bajingan sing digoleki. Tanpa mbuang waktu, pahlawan kita ngajak pasukane. Ayo sikat. Rombongan bocah SMA iku melaku gagah tumuju sarange preman kasebut. Penjogo pintu sing weruh rombongan bocah wingi sore. Teko, langsung ngusir. Bocah cilik dilarang mlebu kene, muli kono. Sang raksasa lembut maju, tatapan matane tajem koyo elang. Aku goleki wong neng jero. Ora ana pilihan liya. Pahlawan kita kepeksa ngetokake aji-aji andalane. Sorot mata macan seksi. Kanthi Prabowo aura kui. Dheweke mrentah supaya dalane dibuka. Ajaib. Penjaga sing maune galak ngalangi bocah SMA, saiki malah bungkuk ngurmati lan nilani pahlawan kita mlebu gedung. Ing Sisilia, kanca-kancane sing nyekseni kedadean aneh kui mung bisa ndomblong. Utege ora nyanda. Bingung nyerna apa sing lagi wae kelakon ing ngarep mata. Sawetara kui ing jero ruangan. Gelas diadu lan suara tawa preman blenduk ngebaki hawa pesta. Dheweke pamer marang cewek ing sandinge yen laki wae ketemu bocah ngilani sing padha kaya wingi. Nalika si cewek takon kepiye nasibe bocah kuwi, kanthi sombong, dheweke ngaku yen wis ngajar bocah mau supaya evolusi dadi luwih kuat. Cewek kuwi ngguyu nganggep lucu. Nanging sedelamane raine bakal berubah pucet lan kaget. Hawa adem dumadakan nyelimuti ruangan. Kabeh mata tumuju menyang lawang. Lan nemoni sorot mata sing nantang pati. Iku dudu wong liya. Sang bos sanga-sanga wis teka nyidak medane perang. Weruh rambut kribo kuwi, si preman langsung ngenali lan guyu ngakak. Nudu yen dheweke mung bocah cengeng sing wade marang kancane. Dooku wiwit ngerasa kahanan dadi saya panas lan ora kepenak. Kancane negesake yen tekane dheweke mung siji tujuane. Nuntut tembung sepurane sing tulus. Nanging si cewek ayu kuwi malah salah fokus. Matane ora bisa ucal saka pesonane pahlawan kita. Kanthi tatapan sing nembus ati. Pahlawan kita nggawe cewek mau mingkem. Supaya ora melu-melu urusane wong lanang. Sapa sing nyana? Wanita dewasa kuwi malah krasa dedekan lan pipine abang mergo pesonane bocah ing sore umur. Ora trima karo kahanan, preman mau banting sirahe dhewe menyang meja kanthi brutal. Kanca-kancane wiwit dredeg keweden. Emosine muncak, getihe umop ndeleng bocah SMA sing awake lemu kuwi. Sing dikongkon minggat nanging ora obah. Amara meksa dheweke mbaleni ancaman kuwi. Nionwo kanthi tenang nanging tegas baleni maneh. Yen kabeh iki batal rampung. Cukup kanthi tembung jaluk ngapura sing tulus marang kancane. Nanging tumrape brandal kuwi, kabeh ucapan mau mung suara sampah sing ora ono gunane. Wis entek kesabarane. Wong lanang gede kuwi ngayunake tangane, siap nermukake raine bocah SMA kuwi. Ing detik pungkasan, raksasa lembut kuwi nyaktifake teknik rahasiane kanggo ngatosake otot-otot wetenge. Jotosan kuwi ora mung ditahan, nanging malah gawe balung tangane si preman remuk nalika ngantem tembok daging kuwi. Ceritan laro lan pisuhan kasar langsung bledos saka cangkeme preman sing tangane poto. Protagonis kita noleh marang kancane. Negesake yen wong-wong kaya ngene iki ora bakal menehi keadilan yen ora dipeksa. Mulane, dheweke lan pasukane siap dadi brutal lan gunakake kekerasan demi mbela harga dirine kancane. Si rambut kribon domblong isih ora percaya yen ana wong sing wani ngorbanake kabeh demi dheweke. Bos sanga-sanga ngucapake sumpahe,
Yen kanca kuwi dudu mung kanca, nanging getih lan daging, kulawarga sing kudu dijaga. Kanthi suara mantep, pahlawan kita uga negesake marang doku yen ikatan ing antarane dheweke wis mluwihi segalanya. Iku ikatan kulawarga. Kanthi eluh ing mripat, bocah kuwi ngraso awake ora guna. Nanging ing wektu sing padha ngraso begja duwe bos sing nekat lan rodok goblok kayak ngono. Rasa matur nuwun bludak saka ati sanubarine ing dina iki, Afro pungkasane sumpah setia lan ngakoni dheweke minangka pamimpin sejati. Sawise tos lanang minangka tanda seduluran, Nuk noleh lan takon marang kancane. Apa wis siap ngadepi gegeran sabanjure? Bocah kuwi mesem tipis, kanthi mantep mangsuli yen dheweke bakal nuntun para brandal kuwi bali menyang dalan bener. Tanpa kakehan cangkem, preman sing tangane tugel kuwi saiki ngadepi sang protagonis lan teknik andalane predator. Sanalika aura sing gegirisi bludak saka awak bocah SMA kuwi gawe nyali para wong lanang dewasa dadi ciut. Teknik sing digunakake dening bocah ing ngisor umur iki malah duwe efek liya marang para wanita. Kanca-kancane si raksasa sadar yen perang urat saraf wis diwiwiti. Si preman rumangsa disepelekake banget. Nuk negasake, welas asih sing maune diwenehake saiki wis ditarik maneh. Lan nalika si preman arep pamer sapah, sejatine kanggo medeni bocah kuwi, Nuk malah ngelikake supaya ora tumindak kaya bocah cilik. Kanthi amarah sing bulat-bulat, wong kuwi bengok. Takon asal-usule si bocah sadurunge sumpah bakal ngremuk dheweke. Pahlawan kita kanthi tenang mangsuli. Yen informasi kaya ngono ora penting kanggo dheweke. Weruh yen wong diwasa kuwi sing gawe salah, rasa wedine si preman malah sayan dadi. Nuk banjur menehi wejangan yen sanajan ora bisa urip suci kaya nabi. Saora-orane aja gawe uripe wong liya dadi susah. Kanthi alus, raksasa sing atine lembut kuwi menehi saran supaya dheweke miwiti urip anyar. Dumadakan, suara goleki Jinsu ngrusak swasana. Gawe para siswa podo kaget weruh gerombolan jas ireng teko. Si preman guyu cekakakan. Yakin yen para penyerange saiki bakal ngalami nasib apes. Nalika wong sing ngudut kuwi takon Jinsu maneh. Hidra kaget setengah mati. Amarga dheweke lan kanca-kancane wis dikepung. Ing wektu sing genting, ana sosok muncul saka mburine wong kuwi. Wong kuwi katon gumun weruh akeh bocah ing ngisor umur ing panggonan kuwi. Huangsin wiwit kemringet adem nalika sosok medeni iki nyedak. Jungtai lan Yunghu uga melu waspada. Nanging, langkah sikile wong kuwi mandek. Raksasa kuwi ngenalake diri minangka lulusan guyang angkatan 94. Lan nuntut para bocah SMA kuwi nyebut jenenge. Pada. Bocah sadar yen lagi kejebak ing kahanan gawat. Amarga sing diadepi yaiku senior lawas saka sekolahane dhewe. Lan nalika padha bingung arep sujud nyaluk ngapura utawa ora, wong kuwi malah nesu amarga rumangsa dikacangi lan ora diajeni. Yungtai nyoba alasan yen dheweke mung kebeneran liwat. Nanging tatapan mata senior kuwi ora percaya babar pisan. Apa maneh dheweke kepergok ana ing jero gedung sing dilarang kanggo bocah cilik. Negosiasi gagal total. Si pimpinan menehi perintah mutlak. Ngakon, pasukane ngringkus para penyusup. Dene para wong diwasa wis gatel tangane kepengin ngajar bocah-bocah cilik sing saiki sadar yen nasibe ono ing ujung tanduk. Bulfi sadar siji gerakan salah bakal nggawa cilaka sing luwih gede. Mula dheweke noleh menyang sang protagonis. Jaluk pituduh lan rencana mateng. Sang pimpinan metu jupuk wektu sadela kanggo maca kahanan sing sarwa jepit iki. Afro kanthi mantep janji marang dheweke yen bakal ngetutake apa wae putusane tanpa ragu. Kanca-kancane liyane uga nyatakake kesiapane. Hidro malah wis murup semangat tempure. Jungai sing sarujuk karo kanca-kancane jaluk sang ketua menehi aba-aba. Kabeh mata tertuju marang putusan kancane sing mung mesem tipis kebak keyakinan. Nuk negasake yen rembugan wis ora ana gunane mula dalan. Kekerasan dadi siji-sijine pilihan. Sadurunge
ngelingake pasukane supaya ora kebasa ngrusak mungsuh. Nalika pimpinane bengok, kabeh pasukane langsung nyaur pambengok, perang mau kanthi suara sing ngebeki ruangan. Mung kaya ngono wae, para bocah SMA iki kasil gawe wong gedhe keder lan girisatine. Weruh kahanan iki, si bos langsung murup getihe, amarga ora trima diremehne dening bocah wini sore. Tanpa kakehan cangkem, pimpinane sing lahir tahun 94 iku langsung merentah supaya nyerang, gawe anak buahe sadar lan langsung rubut para bocah mau kaya asu luwe sing wani ngadepi bebaya tanpa rasa wedi. Pas salah siji preman arep ngantem pisanan, dheweke malah disambut dening lawang sing buka mak brak pas ning raine. Pelayan sing mlebu ruangan kuwi ora liya yaiku Sudako, sang senior legendaris. Para junior pada plonga-plongo, kaget banget nemoni senior ing kahanan sing ora masuk akal. Kaya ngene, weruh bocah-bocah kuwi kenal karo pelayane. Para preman langsung nganggep dheweke komplotan mungsuh. Apes tenan nasibe, sang senior kudu ngadepi masalah maneh gara-gara adik kelase. Telung penjaga langsung maju ngruput dheweke bebarengan kanthi beringas. Kanthi gerakan kilat, siswa kelas 3 kuwi ngindari anteman tanpa mbales setitik wae. Sudako isi sempet takon kanthi tegas, apa sebabe wong-wong kuwi ngamuk? Dheweke banjur ngindar maneh, nanging ajurjum, anteman kuwi ngenani piring sing digawa. Biar panganan ing piringe morat-marit tumpah ning jobin. Dadi tontonan sing ngenes. Iki nggawe Sudako muntap. Dheweke ngindar maneh, nanging saiki mripate nyorot geni amarah. Diseret kerahe lan mak buk dengkule dihajarake pas ning gulu lan janggui te preman kuwi. Siji tumbang, wong nomor loro nyoba nyerang Sokamburi kanthi licik nanging si bocah SMA ndingkluk cepet. Ora menehi kesempatan mungsuh, obah sadurunge ngirim uppercut sing mateni. Pelayan sing lagi ngamuk kuwi ora mandek. Tangane obah kaya mesin nebom. Mungsuhe kanthi anteman bertubi-tubi. Preman kuwi wis ora kuat nahan laro, awake lemes tanpa daya. Sudako mungkasi kanthi tendangan maut. Preman kuwi mabur lan nabrak tembok kanthi suara gleg sing seru. Weruh kanca-kancane ajur, penyerang ketelu langsung drgede keweden setengah mati. Dheweke lagi sadar yen lagi ngadepi iblis. Awujud bocah SMA sing ngelak getih lan siap nyerang. Sudako ngirim boge mentah sing saking kuate, gawe wong gede kuwi langsung semaput ora eling donya. Ing detik kuwi uga dheweke sadar yen karire minangka pelayan wis tamat dino iki. Kabeh siswa tarung mati-matian supaya bisa ngalahake wong diwasa. Kajabah siji bocah sing apes. Hidra wis klumbra ing lemah, kalah telak ing paperangan. Nalika mungsuh seneng ngidak-idak dheweke, dumadakan anu ajian layang nyamber lan gulingake preman kuwi. Yongtai langsung marani kancane kanthi rasa kuwatir. Nanging kancane ngaku isih kuat. Malah nuding saka barang aneh sing ano ing lemah. Bocah kuwi langsung waspada. Kancane sing arep nulungi malah dadi sasaran serangan siluman Sakamburi. Mak, brak! Dumadakan ano awak gede sing nyeruduk penyerang mau. Nganti tumiba ning sikile kancane. Kuwi doku. Dheweke bengok supaya aja pada lali waspada ing tengah perang. Jungtai ngerasa lega banget. Weruh tekane bantuan lan ngucapake matur nuwun marang sang pahlawan gede mau. Nanging preman sing ditumbangake mau tangi maneh lan sumpah bakal bales denda marang bocah-bocah kuwi. Ing sisi liya, rong siswa kejebak ing tengah-tengah kepungan wong diwasa sing akeh banget. Si tangan banteng saiki adu geger karo seniore, siap nadepi bebaya bebarengan. Junior njaluk penjelasan, nanging malah krungu. Sudako ngresula babagan gaweane sing ajur gara-gara dheweke. Akhire bocah kuwi paham kasunyatan. Geneo seniore tansah keturun ing sekolah, sanajan ngaku ora peduli. Jebul iki sebabe kerja nganti wengi. Sudako nyeneni juniore amarga ora duwe tata krama. Padahal dheweke dhewe sering sambat ing tengahing perang. Tanpa basa-basi lagi, sang senior menegaskan bahwa semua anak angkatan 99 hanyalah sampah di matanya, sembari menghantam satu persatu lawannya dengan brutal.
Di tengah kekacauan pertempuran itu, sang protagonis merasakan aura aneh yang perlahan mendekat. Tiba-tiba, terdengar suara seseorang yang memuji ketangguhan mereka, mengagumi performa bertarung mereka, meskipun mereka hanyalah anak sekolah biasa. Bos besar itu tampak bersemangat, darahnya mendidih karena akhirnya ia bisa kembali memberi pelajaran pada seseorang setelah sekian lama. Kini, saatnya bagi dua predator puncak untuk saling berhadapan. Yung Tai, Yong Hu, dan seluruh siswa lainnya menahan napas. Mata mereka terpaku pada dua raksasa yang saling bertukar tatapan membunuh yang mencekam. Sang senior bergerak lebih dulu. Dalam sekejap mata, sebuah tinju maut sudah melesat ke arah wajah si junior. Namun, serangan itu meleset. Ia menghindarinya dengan gerakan seringan kapas. Pahlawan kita tetap tenang, menari di antara hujan pukulan. Tak goyah meski beberapa goresan kecil tak terelakkan. Akan tetapi, satu hantaman keras akhirnya mendarat telak, memukul mundur raksasa muda itu. Meski begitu, ekspresi sang protagonis tak berubah sedikit pun. Dingin sedingin es. Sebaliknya, lawannya justru dibuat bingung, tak percaya betapa mudahnya semua serangannya dihindari. Hal ini justru membuat gairah bertarung pria itu semakin meledak-ledak. Ia mendesak pahlawan kita untuk berhenti bersandiwara dan bertarung serius jika ingin selamat malam ini. Melihat bos mereka melepas pemberat tubuhnya, para anak buah sadar bahwa pertarungan ini akan berakhir dengan pertumpahan darah. Saat pemberat itu jatuh, menghantam tanah, pahlawan kita cukup tertarik saat menyadari berat benda itu adalah 1 kilogram. Pria itu kemudian merasa tersinggung, menira lawannya sedang meremehkan kemampuannya. Insting petarungnya berkata bahwa sang protagonis masih menahan diri dan tidak mengerahkan seluruh tenaganya. Sang senior bersumpah akan mengubah sikap bocah itu. Seraya menerjang maju dengan pukulan yang mengerikan. Dan benar saja, bos angkatan 99 itu pun terhempas keras ke dinding, membuat temannya gemetar ketakutan, mengkhawatirkan keselamatannya. Pahlawan kita kini terbaring di tanah. Namun lawannya tahu pukulan itu meleset dan berteriak agar sandiwara ini diakhiri. Pria dewasa itu semakin terhibur melihat insting tempur yang luar biasa dari bocah ini. Noah segera bangkit dengan santai, lalu membetulkan topinya. Akhirnya, sang senior memperkenalkan dirinya sebagai lulusan dari angkatan 94, Lee Man-ho. Sontak, semua orang terbelalak kaget saat mengetahui bahwa ia adalah alumni sekolah mereka, apalagi dari angkatan 94 yang melegenda. Dengan rendah hati, pahlawan kita pun turut memperkenalkan dirinya. Lee Man-ho merasa janggal karena tak pernah mendengar nama seseorang sekuat raksasa tenang ini. Dan seketika sadar bahwa bocah ini pasti bukan berasal dari wilayah mereka. Fakta ini justru makin memacu adrenalinnya. Ia menantang lawannya untuk mendekat. Se-Ian Wook berkata bahwa ia telah mengukur level lawannya hanya dari melihat serangannya saja. Memutuskan untuk bertarung serius, ia pun memangkas jarak di antara mereka dalam sekejap. Bertanya pada lawannya yang waspada, apakah teknik yang ia lakukan sudah benar? Lee Man-ho terkejut bukan main melihat teknik yang memaksanya. Berlatih mati-matian dengan pemberat, kini ditiru dengan sempurna oleh sang pahlawan. Ia mengira kekuatan mereka setara, namun sadar bahwa bocah itu telah melampauinya dalam hal kecepatan. Dan detik berikutnya, pria dewasa itu terpental menghantam dinding akibat pukulan telak sang junior. Anak buahnya menatap ngeri. Hantaman itu begitu dahsyat hingga meretakkan dinding bata. Meski sadar semuanya sudah terlambat, sang senior hanya bisa tersenyum puas mengakui kekalahannya. Meripat Lee Man-ho sumunar kebak rasa penasaran marang satrio sing mung layangake siji jotosan. Apa bocah iki lagi ngenyek? Nyanggep dheweke mung wong tua ringkih sing gampang remuk. Nanging, kanthi swara mantep, raksasa alus kuwi ngucapake sumpah. Ora ano serangan kanggo mungsuh sing wis rubuh. Senajan mantuk ngurmati jiwa satria kuwi, Lee Man-ho justru ngirim ancaman marang bocah enom iku. Koe bakal nanggung akibate. Bengoe sinambi nyerang kaya tatit. Satria kuwi ngindar. Nanging rasa kaget, jedul. Tanpa sadar, pipine wis kesamber lan ngetokake getih. Rumangsa menang, wong tuwa kuwi nyetel maneh. Posisi awak lan nglancarake gempuran kapindo sing luwih ganas
kanggo nuntasake pertarungan. Sanajan terus mindar, kacepetan mungsuh ora tinandingi. Loro tatu anyar saiki nambah corak getih ing raine. Dheweke terus ngeles. Enda saka saben serangan tanpa ana niat balas babar blas. Ing wektu iku, wong gede sing ngremehake bocah cilik mau pungkasane sadar, gerakane wiwit saya alon. Lemanho ora muang wektu. Dheweke langsung gawe jarak aman antarane dheweke lan musuhe kanthi jotosan maut. Bag, saking bantere, musuhe nganti keplanting mundur pirang-pirang meter. Wong gede mau kepeksa ngakoni kakuatane bocah enom iki. Raine katon kaget banget. Amarga dheweke ngaku yen iki pisanan ana wong sing meksa dheweke ngetokake kabeh tenagane sawise pimpinane dhewe. Kanthi tatapan tajam, Limanho nantang. Bocah enom kuwi supaya gelut kanthi tenanan. Yen ora, nyawane bisa melayang kena jurus pamungkase Ultra Speed Movement. Tanpa aba-aba, senior mau nyerang junior, iku kanthi kacepetan kayak peluru sing ucu saka bedhil. Nanging, wong gede mau ngrasakake ono sing aneh. Gerakane bos songo sanga krasa luwih alon lan kaku. Lan pas dheweke yakin banget yen kamenangan wis ono ing ngarep moto. Dumadakan, kepalan tangan wis ano persis ing ngarep raine. Protagonis kita sukses nyarangake counter telak pas ninggon raine. Duar. Kabeh sing nonton pada njenger. Ora ano sing nyangka, wong gede kuwi bakal mabur nabrak tembok mung gara-gara ditutuk bocah sekolah. Poro anak buahe pado geger, kaget setengah mati, lan langsung melayu nyelametake kakang pembinane sing ambruk. Limanho kelingan krito saka senior ing Soul Crew. Yen dheweke tau dikalahake kanthi mutlak dening Phantom Crew ing ibu kota. Kelompok sing isine mung wong loro, nanging jenenge wis kondang kaloka lan dadi omongan ing saindenging Korea. Loro legenda urip iki ngobrak-abrik apa wae sing ngalangi dalane, tanpa ana sing ngerti sapa sejatine lan apa tujuane. Nanging miturut kesaksian si kakang pembina sing ano ing lokasi kedadean, dheweke nggambarake wong pisanan minangka sosok sing medeni, kanthi rahang sing kukuh lan guyu sing suarane kaya mesin giling. Dene sing keloro duwe tato kebak ing tangan kiwa, lan weteng sing atos kaya wesi ora mempan ditutup. Limanho langsung sadar, teknik sing digunakake protagonis mau iku teknik counter. Bareng nyadari yang ciri-cirine protagonis kita pada plek karo deskripsi, si kakang pembina mau lulusan sekolah kuwi langsung gela-gelo. Dheweke lagi wae ngadepi salah siji legenda urip. Dheweke langsung ngakoni yen dheweke wis kalah adoh lan ngrasa keder. Ing sisi liya, anak buahe sing panas ati arep maju balas dendam. Nanging Limanho langsung bengok supaya mandek. Pungkasane, wong gede mau kanthi legowo ngakoni yen para bocah sekolah iki sing dadi pemenange ing pertarungan iki. Ora let suwe, suarang guyu kemekal keprungu ngebaki sakabehing gedong. Limanho lungguh bareng pahlawan kita, guyu nganti wetenge kaku. Kabeh podo bingung, nganti wong kuwi jelaske yen kabeh geger iki mung salah paham gede. Dheweke noleh marang si preman cilik. Yen, aku ngerti kowe sing gawe gara-gara. Aku ora bakal sudi nulungi kowe. Si preman cilik mung bisa cengengesan karo keringet adem, keweden, kanthi tatapan tajam. Wong kuwi negesake, aku iki dudu tameng kanggo nutupi kelakuanmu sing bejat. Krungu tembung kuwi. Praupane si preman langsung pucet, keweden setengah mati. Dheweke langsung jaluk ngapura karo suaran redeg. Limanho merentah supaya dheweke tobat, banjur ngokon jaluk ngapura maneh. Sang pemimpin mau banjur ngomong kanthi tegas marang dheweke, yen sejatine bocah-bocah SMA iku sing pantes nampok jaluk ngapura sing tenanan. Sawise kuwi, dheweke mandeng bocah sing wis disalahake mau, lan pungkasane jaluk ngapura tulus. Dheweke ngaku yen emosine mbledos gara-gara lagi ngalami dina sing apes banget. Si bos nyedaki si kribo lan masrahake nasib preman mau marang dheweke kanggo gawe keputusan pungkasan. Suasana dadi hening sedela nunggu keputusan. Sawise mikir,
Doku nampak panjaluk ngapura kui. Dheweke mung pesen, "Wis, aja gawe geger maneh ing wilayahku." Sakwaise preman kui mantuk tanda nyerah. Seion Wuk tanpa basa-basi langsung ngusir dheweke metu saka ruangan kui. Si brengsek kui njaluk ngapura maneh. Nanging nalika dheweke arep, jangkah metu. Limanho nyaut gulune lan ngancam bakal ngrusak balunge yen wani mblenjani janji. Rumangsa nyawane, ana ing pucuk tanduk, wong kuwi sumpah bakal netepi janji sadurunge melayu. Sipat kuping ninggalake papan kono. Si rambut kribo mung bisa melongo, ndelok cepete masalah iki rampung. Kanthi gagah, sang senior jolentrehake. Marang para junior, yen dheweke uga salah, banjur menehi kartu nama lan janji bakal ganti rugi tikel kaping pindo. Dheweke uga meksa supaya nomor kuwi disimpen. Amarga sawijining dina pitulungane mesti bakal dibutuhake banget. Sawise rampung urusane li, Manho menehi perintah marang pasukane supaya nggal mundur saka papan kono. Kabeh pada manut tanpa wani bantah. Siji-sijine sosok sing dihormati kuwi. Bareng para wong gede wis lunga, Hidra ngaku yen dheweke ngira grombolan mau gangster. Salah paham sing lumrah kanggone junior. Dina sing dawa wis rampung, sang ketua ngajak kanca-kancane bubar. Amarga isi ano sekolah dina sesu. Nanging nalika Yonghu arep pamitan, Duku nahan langkah lan wiwit buka suara. Dheweke lan kanca lorone mbungkuk jero, menehi pakurmatan sing tulus. Sinambi ngaturake matur nuwun marang para pahlawane. Ing wektu kuwi, Bullface nyeletuk yen rasa matur nuwun kuwi kudune dibayar karo wektu gratis neng warnet. Nanging si Kribo langsung nolak mentah-mentah. Gawe kabeh pado gelak lan kecewa berat. Sang ketua banjur ngomong lan ngelingake, yen ing antarane kanca raket, ora perlu ana rasa sungkan utawa formalitas sing kakean. Yong Tai banjur takon menyang endi pergane senior sing duwe gawean liya mau. Miturut Bullfist, Limanho katon seneng banget nalika ndelok HP-ne. Kaya-kaya bos gedene nelpon ing wektu sing pas. Sauntara kuwi ing sekolah, suasana tegang ngelimuti ruang konferensi sing lagi digunakake rapat. Para murid kelas loro sing hadir katon ora jenjem lan gelisah. Kelas telu katon bingung, nanging bos gede sing paling murka nalika ndelok kursi para junior isi kosong melompong. Salah siji senior akhir bengok-bengok yen para murid anyar kuwi pancen kurang ajar lan orang duwe tata krama. Amarga wani bolos rapat penting. Sosok kuat liyane nambahake yen bocah-bocah kuwi perlu diwenehi pelajaran disiplin. Amarga gagal ngrumpukake dana setoran. Dheweke nuli noleh marang bos sangawolu. Si negasake yen murid pindahan kelas 1 sing dikenal bakal teka dino iki. Nalika ditakoni, apa bocah-bocah kuwi? Bisa diandelake. Wajah cangok berubah, dadi peteng sadurunge mesem licik sing medeni. Ing wektu sing padha neng lorong, ana cah lanang lan wedok sing mlaku santai kanthi tenang. Kekarone katon ayem tentrem tanpa beban. Bos sangawolu nyakinake kanca-kancane. Sumpah yen dheweke bakal enggal ngrebut maneh tahta. Pangguasa junior.